Thank you.
sembah nireng ulun katurut ori sangmur bengalat sahanen ingkang silih tasih boko kang sawegung masiring telahan jiwang kanan memuju ing wang Mastu Purnomo Sidong kaum pawitna Mastu Silat mring juang jagat karuna sirang nandha kasisanting bisanga sono sinawung langan bilopo estu maksitantun labaing budhe jinantur tutul katela tulut-tulat lorading paradya undur sitomo pameskara karantodian ing jawan purwa mangke teka pasing dewi tetampo renggeng melambang patumpa-tumpa marmo panggunggung sang mowing kota segebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarek nuntuting basa dumengkuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat sarira angrasa wani uruhing diri rasa rumangsa rumangsani lirin jalma ngilu kanca mulat sari kang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kanca jarwe wis ngaucang carita lha wis kemlar jroning pakeliran yaiku sejatine hamriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra darum yang kartika wis menurba kodrateng kawusa sahari ratri hangidri bawuna purwa teking buk sinagiler guwanti teman dadi petanganing dina sasi warsi induwang sarta abad kedungkulan pangkar tumangkar kowe sinarambun kowe jawapating krembyah dadi padhang kutu-kutu alangan toga turun wono myon Brontoyo dadi brana tanpa wicalan padhang trawang sinaring sang Hyang Retnawi karsa merbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing kalingan ukir abang prangangah lamun kaeksi ayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka katos neblak alan kindereng abang esmu jenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta
Tanandu katon juru-yuru hemangku gunung kang dirumaya-maya pucuking gunung Kinemelan Gendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah wis dangu seleng kawula dadi delas ngopi buka karep tegal sawahi anglur silotana pedote sinambi sesundhunan sesindenan mikul garungune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi menangka perwakane kandha imbang-imbang nutan sami kejawi amung gumelareng kayuwangan Suralaya ya ing junggring saloga ya paku jamur kadali warna sinten ingkang lenggah wonten madaning kayuwangan Suralaya la menika warnane dewaning para dewa wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Manikmaya risa juga lenggah madaning Silakandha waru binangun sinebo sangjaning para dewa para dewi para hapsara para hapsari tegamber blabare samudra tanpa tepi datan kanton bilenggahipun kami tuaning kayuwangan jawata sithik pangudal-udal anenggih Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra menggerakenan majaring Sang Hyang Manikmaya anenggih Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati kadhiraken ugi anenggih Risang Bathara Brahma ya Sang Badrawaka wonten ing inggih piyambak menika wonten dewaning pepati anenggih Risang Bathara Yamadipati kadhiraken ingkang putra Sang Hyang Manikmaya nggih Sang Hyang Bathara Penyarian sawetawis panggen wonten madaning bali Marti Kundra paradhe dhateng wonten wiyosing pangandika saking pandhanipun Sang Hyang Jagadgirunata anjaring swaraning guntur ingkang satenah karya patandha bilih Sang Hyang Jagadgirunata arsa medhar pangandikan sigra merwani pangandikan Sang Bathara Guru wau dadi gumangring wijining pandika Sang Manikmaya kendring kababaring lisan yana dewa yana nantana wong ngaprang
titinon neng pasir akan busana busana maneka warna maneka warna Pak puspitang patiyana miang pandra sarwa ratma ranggeng manik nara Prabanya sumirat Prabanya kang suwuh mirat penyaring dejo alali Pergilah sisiring tatit sisiring tatit Wimbok kanto amrek Tiuping mahuto mando saparan mangambar aku longas ngebagi majaning sewakan mandiu Mas Nomo Sidam Sekaring Bawono Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra sawetawis dangu lenggah paduka rawuh ngandika Kakang Narada ing sidik pangudal-udal tedhak rawuh wonten ing Bale Marti Kundra Manik mugi katuran karaharjan tedhak paduka wonten ing Bale Marti Kundra ing Kayuwangan Suralaya menika Kakang Resi Kaneka Putra rekan Sang Maruda yang mak wong Bu balung kali codhe sapa sing gawe di lho niki wilujeng sawanipun ingkang raka ing sidik pangudal-udal sak mangke wonten ing Kayuwangan Suralaya wonten ing Bale Marti Kundra Manik sak mangke panter sabda paduka Adi Guru andi bali ingkang raka ing sidik pangudal-udal kwareng kula cumadung dawuh di inggih Kakang Narada mboten langkung ingkang nglayi ing sidik pangudal-udal ngaturaken pambagya harja mugi kunjuk marang ngrasa paduka Kakang Resi Kaneka Putra. Ah nggih. Ambek harja saking paduka mangat pukulun Nadi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi akre bombong sing bali. Nanging samangke mboten langkung ingkang ngraka ugi ngaturaken salam taklim. Wonten ngarsanipun Iwang Adi pikulun Bathara Guru. Adi Guru. Ninggih Kakang Raja, kula tampi karya bombong rasing penggalih. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Kakang Resi Kaneka Putra
wonten ing Kayuwangan Suralaya menika. Ah nggih, sampun wonten Kang Prayogi bisanipun Kang Raka ing sidhep dalu-dalu sakangge. Penyarian, Atmajulun penyarian. Sak sowan kita mugi manggih harja. Sak sowan kita penyarian. Ana amit pasang kliman tabih ken benung ledune wayang tawang tuwang. Rama Wulun linepat ning tolak manu. Wilujeng sawanipun ingkang putra pun penyarian sak mangke kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Sandapepada Paduka Rama Pukulun Bathara Guru Rama Pukulun panganyuman kula ing Madyapada prapting lahan Rama Pukulun ya nyuwun tampa pangestulun wae tampanana kula pundika jimat paripe ing kasantosan arep gak nunggun kita lungguh nang ngarsa ulun penyarian sampun boten kirang prayogi pisuhan kula wonten ing Kayuwangan Suralaya mriku Indra Surawati padha raharja sak prapta kita ning Kayuwangan Suralaya nduk niki Rama Wulun menawi wasang liman tabe tinebene nglodoni dumawang tawang tuwang linepat ning tolak pandu kebareng wilujeng sawanipun ingkang putra pun Suropati sak mangke kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pabekti kula kunjuk Sandapepada Paduka Ahmangadi Pikulun Bathara Guru pengayohan kula wonten Madyapada prapting delahan Iwang Pikulun Manik Maya ya ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripe dayana ing kasantosan muyalat prayoga nanggon kita lungguh nang ngarsa ulun Suropati sampun boten kirang prayogi bisanipun ingkang putra pun Suropati sak mangke wonten ing Bali Marti Kundra Manik Rama Pukulun Budawaka Brama Atmajulun ing swarga dahana mugi manggira harja sak sowan kita ana mangarsaning panjenengan ulun Budawaka nuwun amit basang liman tabe trebene nglodoni dumawang tawang tuwang Rama Pukulun linepat ing tolak mantu wilujeng sawanipun ingkang ngaraka ing swarga dahana boten langkung kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk Sandapepada Paduka Rama Pukulun Bathara Guru Rama Pukulun Payuwan kula wonten ing Madyapada prapting lahan Rama Pukulun Manik Maya balun ya ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pundika jimat paripe dayana ing kasantosan para juga nunggon mulunggu sampun boten karang prayogi sowan kula wonten ing Bali Marti Kundra Manik dene sak mangke Rama Pukulun apa dene kita Yamadipati padha raharja sak sowan kita ana ngarsaning panjenengan ulun Yamadipati kawula nduk nriki pangestu Paduka wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Yamadipati Pikulun boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sandapepada Paduka Iwang Adi Pikulun Manik Maya sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan Iwang Adi Pikulun Bathara Guru ya ulun tampa pangestulun wae tampanana oh inggih kula pundika jimat paripe dayanana ing kasantosan pangestu Paduka badhe kula cancang pujaking weni dumawing wijang Rama Keting Werdaya Pikulun andadosaken cahya ner cahya daging rah kayuwanan prayoga nanggon mulungguh sampun boten kirang prayogi ora tataning barisaning para wadya Baladewa para hapsara para hapsari ning sakjawining Bali Marti Kundra aja ana ingkang padha saur manuk jeneng ingsun nedya ambabarake wigatining pasewakan parapatan agung para Jawata ning Bali Marti Kundra dina sak mengko oh inggih kepareng kula jumadrung dawuh sak mangke ingkang dados dawuh Paduka badhe kula cangkih nggo jimat kepareng kula nedya ngestaken dawuh Paduka Iwang Adi Pikulun Manik Maya Pukulun Yamadipati yo Kakang Narada wonten dawuh samangke estu kemawon damel kaget penggalih Paduka dene kula nglempaken sangganing para wadyabala para dewa para dewi para hapsara para hapsari wonten ing parapatan agung para Jawa pun ing Bali Marti Kundra dene sak mangke mongko beneh kelawan adat ingkang sampun lha nggih damel kaget sarta tuh tandha pirakan ingkang ageng salebetipun manahipun ingkang ngaraka ing sidhik pangudal-udal dubi kula tampi timbalan Paduka Iwang Adi Pikulun Bathara Guru sak mangke wonten ing Kayuwangan Suralaya paduka nglempakaken sanggening para wadyabala
utawi para dewa para Apsara para Apsari wonten sak jawining Bale Marti Kundha wonten ing Kayiwangan Suralaya menika Adi Guru samangke wonten wigatos menapa sarta badhe wonten rembak menapa menawi kepareng tumunten kawedhara sak mangke kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para putra tumraping para Jawata sanesipun awi kula kanthi manjing salebete kedaton apan satana netra ingkang Kakang Sidhi Pangudal-udal Iwang Adiwi kula Bathara Guru Kakang Raja wonten dawuh sak mangke gara-gara ingkang sampun kula rasaken wonten ing Kayiwangan Suralaya sampun wonten 3 dinten menika ndamel hawa panas sarta ndamel nungsang puyang numbu bentus kudal bingung sangyaning para Jawata para dewa lan para dewi wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang Narada ingkang ayipun Manikmaya saestu nedeng bingung kenganglangan karena sak mangke mboten saged mangertosi ingkang dados jalaran tuwin dados sabab gara-gara wonten ing Kayiwangan Suralaya menika Kakang Narada dinten sak mangke kula nyuwun igu bertikel sarta kula nyuwun pirsa kelawan jengandika Kakang Narada gandeng panjenengan menika ingkang dados kami tu wonten ing Kayiwangan ingkang dados kami tu tumraping Kayiwangan Suralaya sak mangke kula nedya nyuwun pirsa sarta kula nedya nanjaken menapa ingkang dados sabab Kayiwangan Suralaya menika karaos goro-goro sarta karaos hawa panas wonten ing Kayiwangan Suralaya menika Kakang Narada anjrengkang puspita arum kasilering samirana amri sekar kadung ngas gandanya mawera sretaning dia sang Marudaya mak bu bolong kali cedhe sapa sing gawe di nggih kula tampi ing dados dapat Iwang Pikulun Manikmaya Iwang Adi Bathara Guru Nuwun sewu menapa sak mangke menawi kula munjuk atur mangandikan babagan gara-gara ingkang tumanduk ten Kayiwangan Suralaya menika menapa sak mangke mboten naminipun kula menika nguyais ganten jalaran paduka menika ingkang dados dewanipun para dewa paduka menika ingkang pirsa dhateng obah musim titah lampanipun titah wonten ing alam donya menika paduka sampun pirsa kuwi sampun apal nanging menapa paduka nglemaken ingkang Raka Sidhi Pangudal-udal ngawing Raka Sidhi Pangudal-udal sak mangke paduka nyuwun pirsa dhateng Raka Sidhi Pangudal-udal Adi Guru Kakang Narada wonten dawuh samangke menika kula nglempakaken paduka Kakang Narada Kakang Resi Kaneka putra menika mboten sanes ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman lajeng Kakang Narada ingkang ambatang cangkriman kula mboten wonten saklamanipun menawi kula ingkang damel cangkriman ananging kula ingkang ambatang cangkriman kula piyambak menika mboten wonten limrahipun tuwin sakmangke badhe nganeh-nganehi wala dalah nggih ngestaken dawuh kula sampun tangkap dhateng menapa ingkang paduka kersaken dhateng sakmangke paduka ingkang sampun kersaken lha nuwun sewu kula badhe kepareng matur inggih Kakang Narada para bawasiswa wonten ngasta paduka Kakang Resi Kaneka putra ing Sidhi Pangudal-udal Kakang Narada nggih gara-gara menika kapirang wonten 3 ingkang dadosaken
Gara-gara wonten ing Kayuwangan menika kaperang wonten 3 werni. Oh inggih, menika menapa kemawon Kakang? Sepisan. Inggih menika wontenipun wujudipun lemah sangar tuwin Kayuwangan wonten ing alam donya. Wonten ing Madyapada. Menika wonten wujudipun menika lemah sangar tuwin wujudipun Kayuwangan. Sakmangke ndadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya. Oh inggih Kakang. Nanging sarenging kenaliti wonten ing Madyapada menika sakmangke mboten wonten wujudipun lemah sangar tuwin Kayuwangan ingkang wonten ing alam jagat raya menika. Lajeng menawi wonten menika tartentu sakmangke sampun dipun bedal dening para Jawarta kinarya ompaking Bale Marti Wunda. Oh inggih Kakang, tinindungkap angka kalih. Ingkang dadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan menika saged ugi dipun sababaken saking inggih menika wonten salah setunggiling titah Brahmana ingkang nglampahi tapa brata wonten ing salah setunggiling wana utawi wonten ing sakjawining guwa wonten saklebeting guwa utawi wonten papan ingkang samangke dipun kenal angker. Inggih menika dadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan. Nanging samangke sareng ingkang ngraka naliti menapa saestu wonten pandhita ingkang nglampahi tapa sakmangke ingkang kok mboten manggi wujudipun pandhita nedeng nglampahi tapa Barata wonten ing telenging jagat raya menika. Lajeng menika ugi mboten dados sabab sakmangke dene sakmangke Kayuwangan Suralaya nedeng nglampahi gara-gara. Lajeng ingkang angka 3 sakmangke menapa Kakang? Ingkang angka 3 sakmangke ingkang dadosaken gara-gara wonten Kayuwangan Suralaya menika sakmangke mboten sanes kejawi wonten salah setunggiling titah ingkang gadhahi kekayuhan nglangkungi dhateng kabisanipun titah kala wau. Contonipun Prabu Niwata Kawaca ingkang sak dinten duk rikala lakon Prabu Niwata Kawaca nika mudah-mudah kepengin dados nalendraning para Jawata, kepengin lungguh wonten ing Sulakandawaru Binangun dados nalendra ing Kayuwangan. Menika dadosaken gara-gara tumraping Kayuwangan. Winggih lajeng lah mila sakmangke Prabu Niwata Kawaca menika mboten saged lungguh wonten ing Kayuwangan Sura jalan menika nglangkungi dhateng kabisanipun. Inggih. Lajeng samangke Gajah Sena menika ugi dados gara-gara tumraping Kayuwangan Sura jalan piyambakipun ingkang kepengin gayuh pati, kepengin gayuh kasuwargan. Nanging sakmangke mboten wonten sabab menika Gajah Sena ngamuk wonten ing Kayuwangan Suralaya sanjawining Kayuwangan Suralaya. Sebab Gajah Sena pun mati. Oh inggih. Pun mapan uriku kasuwargan jati. Oh inggih Kakang. Lajeng sakmangke menapa ingkang dados sabab wonten ing Kayuwangan Suralaya. Ingkang raka piyambak mboten mangertosi. Sakmangke menika kados ngaten menika kemawon. Menawi mboten wonten ciri kethek utawi ingkang dados sabab wonten ing Kayuwangan Suralaya menika sakmangke sampun kula aturaken menawi mekaten cetha samangke adikuru ingkang boten pirsa ingkang kirang wasis sarta kirang pono babagan menggalih wahyu utawi menggalih sabab gara-gara wonten Kayuwangan Suralaya menika. Nun sewu kenging mlebu paduka malah paring dawuh ingkang kados mekaten. Jalaran paduka mangadi Pramesti Guru mboten saged mangertosi wonten pundi utawi wonten pundi sabab ingkang andadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya menika samangke. Menawi ngaten ingkang ngraka mestani, ingkang ngraka sithik pangudal-udal mestani bilih malendraing para Jawata menika kirang pratitis, kirang awas, kirang wasis babagan gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya. Kakang Nareda, nuwun sewu. Kula nuwun sewu paduka badhe paring dawuh menapa? Kakang Nareda, Kakang Resi Kanika Putra. Urawi sakmangke ingkang ngraka sampun nyobi analiti menapa ingkang dados sabab dumadinipun dumadinipun guru-guru wonten ing Kayuwangan menika sakmangke ingkang ngraka sampun budidaya, ingkang ngraka sampun naliti kelampahan menapa wonten ing alam jagat raya. Ananging ingkang rayi sakmangke sampun naliti ananging dumadakan sakmangke paningalipun ingkang rayipun manik moyo kadene ketutupan mendung peteng sarta mboten saged mangertosi lelampahan menapa ingkang dumados ing Madyapada. Kakang Nareda, Kakang Resi Kanika Putra. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka
Nalendra mbok marma sing sayang katri gumulung mangrombak ing adya Kurda kororeh kakiri-kiri ora nanggono gawe gelar tidak madaning Bali Marti Kundra Manik nalika semanten samya midhangetaken ingkang dados pengendikanipun lan rendhaning Mara Jawata anenggi Risang Manik Waya dados sakaleng mangki sampun kawis ketingal sorakipun para dewa para Wadyabala dewa wonten ing sakjawining Bali Marti Kundra piyak ngarsa tangkeping purika pasiban bono amuk apa tukang dadi darunane ora ana macar pedhi kajeng kemedhun saka mangkilan kejawi wonten salah satunggiling titah pujangkara ingkang wantun suwan wonten ing Bali Marti Kundra wantun minggah ngarsaning Bali Marti Kundra ngarsaning Sang Hyang Manik Waya dados sakaleng mangke sinten to ingkang sowan boten sari jawi amung atmajanipun Nomragil Ki Lurah Semar Badranaya ananging Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Ciput ingkang wantun minggah madaring Bali Marti Kundra nyebabah pindha sata matarangan gawe kagiat kang samya mulat mangrombaing para Wadyabala dewa kancana daya piyak-piyak jeruk dalan Senongati jagat kinari among mbak lumembak pambang samudra Palumat amra keanggang awit pot jenjengan
Mastu Nomo Sidam sekaring bawono Kakang Narada menapi dereng ngantos kemawon kula pun anggen kula munjuk atur pangandikan sarta nembe mawon kula lan panjenengan sami nerasanan babagan guru ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya menika mboten pangengok menika kadedene sawanipun titah Pujangkara atmajanipun Kakang Ismaya ing Karang Kadempel mboten pangling menika pun Ponokawan Bagong Kakang dalah ya Bagong teka sore-sore ngene iki ya ngapa wah kurang gawean timen wis marai gara-gara ning kayangan wah senengane kok seneng ngisruh senengane ngisruh kayak mereka ya ngapa Bagong iki ya ngapa samake mboten mboten menapa-napa Adi Guru wonten dawuh Kakang Bagong menika kalebet putra Paduka jalaran Bagong menika majanipun Kakang Ismaya Kakang Ismaya menika ingkang ngraka Paduka Kakang Ismaya menika tesih kadang sepuh Paduka ing Karang Kadempel menika ugi kalebet prunan Paduka ponakan Paduka Bagong menika ponakan Paduka Winggih Kakang Semar kula diandangu dhateng pun Ponokawan Bagong. Oh nggih ingkang ngraka nyemanggaken Purbawasih wonten asta Paduka Wangadi Pamesti Bendara Guru. Wong Mas Rama Sidam sekaring bawono Bagong padha kanthi raharja sak prapta kita sawanipun ing Bale Marti Kundra Ponokawan Bagong. Wah, apik jebule pendapane. Bagong padha raharja sak prapta kita. Wah, balene jembare ra sebaene. Kita iki ditimbali kita iki didangu kok malah ngrasani bale, ngrasani joglo. Wah, bocah edan jane. Nun ambet pasang keliman table. Tena benong lho dene demaweng tawang tuang pukulin. Pukulun. Linepatno ing tolak manu wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Petruk. Kula niku sinten kula? Kita iki Bagong. Ingkang abdi pun Bagong. Iya. Ana ngapa kita sowan? Sowan? Iya. Ana ngapa kita sowan ana ing Bale Marti Kundra? Oh, naminipun Bale Marti Kundra. Napa leres wonten ing mriki adeging Kayiwangan Suralaya? Iya Bagong, pancen ana ing kene iki adeging Karaton Suralaya utawa Kayiwangan Suralaya. Wah. Labuhan mboten lho. Labuhan apa? Saniki lak malem sura. Keraton pundi-pundi niku sampeyan nglampahi labuhan. Jenengan labuhan mboten? Kita aja kemlewat Kayiwangan kuwi papan sing kebak wewaler sarta kebak walat tumraping para titah. Waduh. Bekti kula kunjuk pukulun sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Guru. Oh, Pak Guru. Bekti kula kunjuk Pak Guru. Bagong kita aja keladuk wani kurang geduga kelawan panjenengan ulun. Ulun iki dewaning para dewa. Wow, kok tangane papat. Hus. Kita aja waton ngarani. Wah, kok tenggoke biru. Niki napa dicet dengkul kita. Aduh. Niku kok astane sekawan Bu Kulun. Terus niku kok nitih ula. Nengke nek nyathok ula ndure niku mata mboten abuh mengke. Kita aja kaya mangkono. Mboten Bu Kulun, kula namung gegojekan. Ana ing Kayiwangan Suralaya mboya dikeparangake gegojekan. Waduh, tiwas arep nyanyi lali janjine. Aja kaya mangkono dhisik Bagong. Mengko ulun paringi wektu yen to wis gara-gara. Siap. Kula niku sabar kok. Iya. Bekti kula kunjuk ulun. Ya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Ora iso. Jeneng kula apik-apik Bagong kok ganti kita. Kita kuwi ana ing Kayiwangan Suralaya
dewa ngarani kita kuwi kowe utawa ngarani kowe kuwi kita. Oh, kula kita. Iya. Lah nek ulun kuwi aku. Wah, iki wis suwe nek jelaske kaya ngene iki suwe yakin. Lah kok engko tekan jam 3 wah suwe ngedongke Bagong guru babakan basa kita ulun. Jenengan ulun. Iya. Oh nggih. Pangestu ulun sampun kita tampani. Mboten langkung apa ya? Ajar apa kae. Mboten langkung kula sampun prayogi anggenipun kita lenggah wonten ing mangarsa ulun. Iya iya. Prayogakno. Sampun mboten kirang prayogi lenggah kita wonten ing panjenengan ulun. Wonten ing Balimarti Kunda Manik. Bagong wedhe raja sak prapta kita. Pangestu paduka kita wilujeng sowan panjenenganing ulun. Mboten langkung ulun ngaturaken pangabekti kula kunjuk marang ngersanipun paduka kita Iwang Adi Pukulun. Bathara sinten? Kowe dalah ulun Bathara Narada. Oh, Bathara Karsi. Wilujeng sowan kula Pukulun bekti kula kunjuk Bathara Karsi. Ya wis ngarep kita, ya ngarep kita. Dewa ora kajen ketekan Bagong ning kayangan. Pancen Bagong ning titangking dugal kewarisan di Guru. Inggih Kakang mboten dados menapa. Bagong kita aja sembrono. Mboten merga kayangan iki papan sing kebak walet sing kebak wewaler. Sing mbolek-mboyaken diterajang dening sapa wae. Nggih. Wah, Jon. Wajan apa? Nun sewu cangkem sampean. Hus. Ai nuwun sewu len jenengan nek paring pangandikan kok kaya tip-tip jengkel kita kowe. Muni terus apa. Prayogane kita lungguh. Sampun mboten kurang prayogi sawanipun ingkang abdipun Bagong. Iya cara bocah iki tiba-tiba kayangan bubar mawon kira Bagong iki yakin wis ora. Bagong Badarjo sak prapta kita. Soi dengkul kita kuwi. Wah, iki nang kayangan kok bahasane nduk dengkul kita. Jebule ya dewa iki do ndek dengkul. Mula ngerti dengkul bareng. Ulun Bathara Indra. Weh. Bintang warkop. Dono Kasino Indra. Pun mboten main film jangan. Oh boya Bagong. Ulun madeg dewa ning Kayangan Suralaya. Wah, kehilangan partner ya. Kita kudu mancara kepiye? Riyan kan jeneng kalih Dono kalih Kasino lan ini mung karek Indra. Iya. Ulun izin Bagong. Lah nggih, mboten ngedeke grup meleh. Boya Bagong kita aja kemlewat iki ana ing Kayangan Suralaya. Nggih, bekti kula kunjuk ulun Bathara Kasino Bathara Indra. Iya ulun tapa pangsulun tampan ana. Kula pun ndinga jimat Bagong Badarjo. Iki mesti Bathara Kasino. Dudu Bagong kita Jawaton, ulun Bathara Brahma. Wah, radio Brahma FM. Oh. Brahma FM kuwi apa? Pukulan Brahma. Ulun iki dewaning geni. Waduh, nyilih reke. Hus. Iki kula ajeng ngudut lali ra nggawa rek. Ana ing Kayangan Suralaya mboya diparengake ses utawa udut. Wah. Kayangan kok tekan basa ses barang. Wah, iki milenium iki. Iya. Bekti kula kunjuk. Ya wis ulun tama pangsulun taman ana. Kula pun jimat Prayogakna nungguh kita ana ing Kayangan Suralaya. Nggih, sampun mboten kirang prayogi lenggah ulun wonten ing Kayangan Surabaya, Suralaya. Iya Bagong. Bagong Badarjo sak prapta kita ana kawan. Kaya tau krungu suarane. Sinten iki? Ulun Bathara Yamadipati. Wah, nek iki pun kenal iki kudu ngati-ati. Iya. Ora ngati-ati entak-entakane diabut nyawaku. Ora sida takon aku. Iya, Badarjo. Wilujeng sowan kula. Pukulun. Pukulun. Bekti kula kunjuk. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana aja kemlewat pakartimu. Mboten. Kula ngajeng nyuwun pirsa kalih wang ngersaning Pukulun Bathara murid Bathara Guru. Iya. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang
Kepenak. Iya. Bagong Wonten dawuh. ana ngapa kita sowan? Ana mong kula sowan menika sepisan boten saking utusanipun Bapak Semar. Kaping pindho kula mboten diutus kalih Kakang Gareng. Mengko dhisik Bagong. Ulun durung nutukake anggon ulun paning pangandikan. Nggih, anu ditutuke riyen. Ndak mambu. Iya. Ana ngapa kita sowan? Apa kita diutus dening Bapak kita Semar? Mboten. Apa kita diutus dening bendara kita ya kuwi para Pandhawa? Mboten. Apa kita diutus dening Kadang Werda kita ya kuwi Sinala Gareng utawa Si Petruk? Mboten. Apa kita diutus dening wayah ulun Bathara Kresna? Mboten. Lah banjur kita diutus apa? Mboten. Bagong, Mboten. kita diutus apa teko kita sowan ing Kayewangan Suralaya? Mboten. Iki bocah iki ya. Ya. Kuping disogok sageleme dhewe. Kita diutus dening sapa? Lan ana kekarepan apa saka kita? Suwun-suwun menika ngaten. Kula menika mboten diutus kalih Bapak, mboten diutus kalih Kang Gareng, mboten diutus kalih Kang Petruk, mboten diutus bojo kula, mboten diutus dukuh nggen kula, mboten diutus RT nggen kula, mboten diutus RW nggen kula, mboten diutus lurah nggen kula, mboten diutus camat nggen kula, mboten diutus bupati kula, mboten diutus presiden nggen kula. Angin sowan kula menika diutus pikas dengan kula piyambak. Wah, lah cahitan sirane iki ora wis ngomong sak komplit kula. Mengko nek mboten komplit, mboten asin. Iya ya wis sak karepmu Wis nggih matur kok wathak sisan. Nggih, pukulun Narada Karsi. Oh iya ya wis karepmu. Kula menika sowan menika mboten saking utusanipun siapa-siapa anu utawi sinten-sinten. Nanging sowan kula menika saking pikajengan kula kiyambak. Iya. Kita duwe kekarepan pribadi apa? Lah menika ngaten. Jroning sawijining sonten sinten kula menika nembe nedeng ngawontenaken arisan emas wonten dalemipun Pak Branjong. Samangke menika kula niku nderek arisan emas. Iya. Nggih, jaleng-jaleng niku. Nggih celeng-celeng iki to, Jatrilan. Kula niki pimpinan Jatrilan. Ya. Kula niku nggih penjaipong. Wis aja ngletrake kaya matur. Nggih. Penjaipong liyane kula sae anu mboten enten sing sae. Yakin niku pendang kula kayune kayu mawoni. Ira aja sembrono Pak, kayangan iki papan sing kebak walat. Nggih, ngapunten. Sak mangke menika Petruk kaliyan Gareng menika ugi nderek suwijining parepatan tawi perkumpulan arisan emas ingkang dipun panbegani dening panjenenganipun menika Dewi Tika. Iya. Widodari ulun kelawan kengaran Dewi Tika. Mboten niku mboten jenengan catet. Iya. Niku. Iya. Samangke menika kula niku nanjiaken pas arisan pun bubar, pun arisan pun rampung. Niku kalih kula kalih Petruk kalih Gareng niku rembukan riyen. Kula nyuwun anu nyapa jog wedang. Iya. Kalih kula nganyari sofa anyar. Slendro songo. Iya. Niku kula wedangan riyen. Lah, jeneng dalam perwedangan perbincangan menika kala wau. Kula niku tanglet kalih Gareng kalih Petruk. Reng Kang Gareng, Truk Kang Petruk. Apa? Gareng wangsulan ngoten. Apa? Gong, apa? Gong niku Gareng kalih Petruk wangsulan ngoten. Iya, banjur kita menehi pitakon apa kelawan Gareng lawan Petruk. Nah! Menika ngaten. Duh, apa ya? Lah, kula niki tanglet ngeten. Kang Gareng, Kang Petruk, kan sampean wis ngerti to sapa sejatine wong tuane sampean, bapake sampean ki sapa ki sampean wis ngerti. Lewang sang niku bapakku ki
dewa ning kayangan, pah gleleng kowe. Kula nggih ngoten, aku mung anak wong kere. Semar kae bapak angkatku kae mung glundang-glundrung kaya kodhok. Awake sak tenggok. Kula wangsulan ngoten. Iya, banjur kepiye? Kula niku tanglet, jan-jane bapakku ki sapa? Bapakmu ki lak aku wis ngerti nek bapakmu ki dewa ning kayangan peparep Sang Begawan Salantara utawa Gandharwa Rajamaya utawa Gandharwa Raja Bali. Iya. Banjur kepiye? Lah kula bingung. Apa pancen bapakku ki ya Bapak Salantara kuwi apa liyane? Udu. Dadi ngene. Zaman dhisik zaman perang bapakmu ki wis lair, Bapak Semar kae wis lair. Lah bapakmu ki minangka kawula cilik ketekan londo ki bapakmu mlayu nyang alas. Kacimpu ing perang bapakmu nemu bathang kethek. Lah mula diingu karo bapak, diopeni karo bapak, dadi gedhe wekasan dijenengke Bagong. Dadi kowe iki asline anak turun kethek. Can kula wangsulan. Truk kula ngoten. Lah miso-miso niku lah ora trima kula kok dianak-anakke kethek. Lah njur kula mulih dhisik. Lah kula bingung dedrek kalih bojo kula niku padu kalih bojo kula. Oh, ngono. Nggih. Kan bojo kula niku senengane ngejak ribut. Lho, Kena ngapa? Lah nek mboten ngejak ribut mboten mangkat wong ribut niku bapakne kok. Jan telek tenan. Yakin niku kula niku padu kalih bojo kula. Meng menggalih babakan sinten to sejatine bapak kula. Mula njur kula sowan teng mriki. iya. Neng kula niku ijen. Kula niku pun tanglet tiket pesawat neng Surabaya ki kosong ora. Weh lah kok malah pesawate niku kilangan sinyal. Iya. Oh jarene nek mendung peteng, lah kula terus kula buka kaca pesawat nika. Kula ndelok kok enten daratan luas. Panas kentang-kentang. Oh jebule niku namine sareng kula nuwun pirsa kalih para dewa buta sing jaga teng gapura masjid. Gapura masjid dengkul kita kae gapura ageng sak njawene Kayangan Suralaya. Nggih nika niku waunene kula niku tanglet. Jenenge dewa buta kalih niku sing ciripit. Cingkara bala balupata. Ah, cingkara bala balupata. Niku kula nuwun pirsa niku papan apa kok kados dene lapangan sepak bola. Nek kok mboten enten wit blas, mboten enten gawang teng pinggir pojok kulon kalih etan. Iki arane repat kepanasan. Ulang sal mlebet teng sak njamining Kayangan Suralaya napa mboten? Kita kuwi titah liwangsun ngoten. Iya. Kita kuwi titah mboya dikebarangake mlebu ana ing sak telenging Kayangan Suralaya. Yen kita meksa arep mlebu iki sawangen godo iki kagungane Panjenengan ulun. Kita ulun gebuki godo iki mencelat tekan Madyapada. Waduh. Lah kula nesu. Wong kula wau niku pun ngurepke gelas. Oh, arep kanggo kita apa? Kula bandhem ke teng raine Cingkara bola-bola patane niku. Ha kula biak pupu kula. Sing enten tatone gambar jaran. Niku kula tuduhke Cingkara bola-bola pata. Ha wedi. Iya. Wong jaran kula sangutani kok sampean wedi jaran. Aku dhisik tau diuyuhi jaran kirokne kabeh awakku. Nggih pun sakniki kula angsal mlebet. Iya, kita oleh mlebu bleng kula mlebu. Wong gaprane iku agenge sak menapa nggih? Pesawat niku kira-kira. Iya. Nggih, mau gedene ora jamak. Iya. Anu niku apa gerbange niku saking wesi, wesine niku semanten-manten iki. Leres niku yakin niku. Iya. Iki semanten niku wau. Iya. Lah kula mlebu terus kula sowan mriku ana kruyuk-kruyuk akeh kok wong ora ngambah lemah kabeh. Kula kruyuk kok ambune wangi kabeh. Oh, jebul iki dewa. Ngoten niki njur kula minggah teng mriki wau. Lah kula niku mboten dijorok-joroke kalih ana. Moko kula mbiyak pupu kula niku wau.
Santen tatone gambar jaran niku wae aja wedi kabeh niku. Iya. Wis gek matur kita aja ngleceh. Lah, mila sahan kula menika waleh-waleh menapa Bu Kulon? Sak mangke kula nedeng nyuwun pirsa, sinten to sejatosipun tiyang sepuh kula, sinten Sudarma kula. Merga samangke nek paduka pun paring dawuh sing gumathak, gumathak. Bapakmu kuwi mapane nang kene iki, nek bapakku Nalendra jejuluk Prabu sinten, nek Pandhita peparab Begawan sinten, alamate pundi, RT pundi, RW pundi, kalurahan pundi, kapanewon pundi, kabupaten pundi, provinsi pundi, negaranipun wonten ing pundi. Nek wonten ing negari seberang kula nedya tumbas tiket kapal saking kayu mawon iki kula nedya sowan kalih bapak kula ngaturaken bekti kalian bapak kula pun mboten sasuwe-suwe cangkem kula blangkemen. Mas Tromo Sidam Sekaring Bawana langgeng mau nama susilan yang jagat karono siranging tondo kawisaning bisana sana sinawang lewu maksud antur lampahing Buddha terus rebape ngek gonge gong ngoten niku kita aja janturan mboten napa sampeyan dalang kok pirsa janturan barang. Mas Tromo Sidam Sekaring Bawana wah iki dalang sepuh niki kita aja kemlewat iki pancen sebutaning dewa iku ya mangkono. Oh, nggih Bathara Karsi. Hus. Karsi dengkul kita kuwi. Jenengan lak penyiter ta. Ojo. Kita coba ayo ki matur apa dak gundalmu. Nggih. Lho, Mas Tromo Sidam Sekaring Bawana. Bagong. Non. Kita ulun jarwani. Sapa napa jarwa? Jarwani. Ulun jarwani kuwi tegese ulun paringi pituduh. Wow, ngaten. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nedya midhangetaken, kula nedya nganglungaken jangka nilingaken karna mastuti sabda tawa paduka wangadi pikulun. Bathara sinten? Bathara Guru utawi Sang Hyang Manik Maya. Sang Hyang Manik Maya utawi wis sembuh matura. Nggih. Bagong. Non sak temene kita kuwi mboya dilairake lan kita kuwi mboya duwe wong tuwa sapa-sapa jalaran duk nalika Kakang Semar mudhun ana ing Jagatraya duk nalika semana Kakang Semar ijen tanpa ruwang tumuli Kakang Semar bali sowan munggah ana ing Kayuwangan Suralaya nyuwun ruwang utawa njaluk kanca marang ngersaning Rama Pukulun Bathara Tunggal. Rama Pukulun Bathara Tunggal. Wah, Kang Sudarma sampean. Iya. Kita aja kemlewat. Kita ki aja kemlewat to. Nek karo dewa ki mbok ya panjenengan ora mung sampean padake apa. Oh, nggih. Sudarma panjenengan. Iya. Tumuli Rama Pukulun Bathara Tunggal nyebda ayang-ayanganing Kakang Semar sing tansah bebagongan tumuli awujud kita kuwi Bagong. Tumuli diparingi asma utawi jeneng Bagong. Mula sejatine yen to kita nanjake sapa to sejatine bapak kita lan sapa to atuwa kita kuwi mboya dilairake. Nanging kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Ismaya utawa Kakang Semar Badranaya Bagong. Ya, kita kuwi ora duwe bapak, ora duwe ibu. Kita kuwi ora dilairake, kita kuwi ora metu saka keluarga gua garbaning ibumu. Nanging kita kuwi mung dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Semar Badrane sing dhewe sak mengko. Duk nalika semana disebda karo Hyang Rama Pukulun Bathara Tunggal. Tumuli dadi wewujudan kita kuwi sing ngancani karo Kakang Semar ning Madyapada duk nalika semana. Bagang. Telek. Omong kosong. Lho kita kalau maya kaya ngono. Mboten percaya kula niku. Kula niku atus sowan mriki niku sowan niku nanjake bapak kula sinten ibu kula sinten. Kula niku bapak kula niku sinten RT pundi nek bapak kula dukuh, nek bapak kula Nalendra jejuluk Prabu sinten nek Pandhita peparab Begawan sinten. Eman swara. Mboten mung trima diapusi kaya cah cilik. Bagong niku wis sekolah. SDM kula niku tinggi, terakreditasi C.
Ya, jare ADM dhuwur kok C iki kowe. Mboten mung trima diapusi kaya ngoten niku kula. Kula mboten trima kaya ngeten carane niku. Pun mosok menungsa kok mung disebdol saka ayang beb, ayang-ayang mung disebdol saka ayang-ayangane Bapak Semar. Bapak kula angkat mboten nisa niku, mesti kula niku dumadine menungsa niku mesti enten hubungan biologi antawisipun bapak kali Simba. Mboten mung ngoten niku kok disebut ayang beb ayang-ayangane Semar Badranaya. Tidak bisa, enggak trima lek ngoten niku carane. Pun pokoke kula suwana dadane mboten ning trima diapusi, mung dikai omongan kosong, mung dikai omongan sing ora ana werdine, ora ana maknane. Pun kula tetep nguyak sinten bapak kula, sinten ibu kula pukulun. Dalah mereken sang marudaya Pak monggo bolong kali cedhi sama sing gawe nangka basa di kafe kali besane. Bagong aja kelewat, Bagong kita aja sak keleme dhewe. Meneng ora kowe? Ampun. Saduk. Dewa kaya teko. Ora iso meneng. Isene banyu tumpang ke kompor rumep jeblok modar. Tuwekan ora. Urus aku iki ora karo diampurmu. Wis. Kita kualat tenan nganti kita kaya ngono. Dewa ora kajen wah keparat iki bocah kaya ngene meneng. Niku urusan kula kalih mikir mboten urusan kula kalih sampeyan. Meneng sampean. Lah Dewa ora kajen iki wah nangis. Kaya bayi wingi sore. Pukulun apa? Kula ora nrimake nek sampean mung trima paring dawuh kadang ngoten niku. Kula mboten trima. Wonten kono iku suwana dadah nanjeke bapak kula sinten? Kula niku ajeng sungkem, kula niku ajeng ngabekti. Ampun kula ketemu ale bapak kula niku bapak kula ajeng kula naike haji. Kita aja nangis kaya mangkono. Mboten iki sangka kula kepengin ketemu kali bapakmu kula. Kula nek sampean mboten maringake pitedah sinten bapak kula. Kula rawe-rawe rantas malang-malang putung kayangan bakal kula apa ya? Wong nesu kaya isih mikir apa ya? Bakal kula obrak-abrik. Kita aja kowe mangkono kayuan iki papan sing kebak waler. Ora kae. Pokoke sampean mboten maringi bapak kula sinten, ibu kula sinten rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Nanging Bagong, piye? Kita mboya tata krama. Ya wis ngajeni sithik lah, ngajeni sithik. Derajate dhuwur kono. Pripun? Kita kuwi sejatine pancen mboya duwe bapa lan mboya duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya. Mboten nisa. Mboten nisa nek kaya ngoten carane niku kula ora percaya. Pun kula tunggu wonten ing ngrepat kepanasan ngantos telung kedheping paningal sampean mboten pareng ngandika aja takon dosa kayangan kula obrak-abrik sinuwun. Nuwun pamit. Nuwun pamit. Nuwun pamit. Nuwun pamit. Dewa nonton wang aperang
wong apranggas padha sar-saran mangimbo-imbang ana kayawanganmu sawela gringging wong Mas Rama Sidam sekaring bawana Kakang Narada kula wonten dawuh teka kenging menapa kayiwangan kawontenanipun kayiwangan Suralaya teka kados mekaten walah menika lho mbok menawi saged ugi kemawon gara-gara ingkang tumanduk ing kayiwangan Suralaya menika saged ugi mawon dipun sababaken dhateng pamodhaipun Bagong kang kepengin mangertosi to sinten sajinisipun bapakipun sinten satesipun sudarmanipun lah menika to Kakang sareng kula taliti sak mangke menapa ingkang dados guru-guru tumraping kayiwangan menika dipun tutupi dening mendung panas mega ireng ingkang rayi mboten saged nyumurupi menapa ingkang dados sabab guru-guru ing kayiwangan lah menika ta saged mawon dipun sababaken daripun marang Gabong anu punongan Bagong kaya nganti keliru Gabong iki wah wah mikir bocah siji kae mau belinge ora sebaene. Inggih Kakang Narada nanging sakmangki menawi wonten kawontenan menapa ingkang dipun lakoni dening pun punukan Bagong sakmangki wonten patrap menapa kemawon wadyabala dewa saking kayiwangan Suralaya dipun kepiyaken supados ngunduraken dhateng pun Ponokawan Bagong. Wah lha nggih keparengestaken dawuh. Nanging sadèrèngipun penyarian kula wonten maring dawuh Rama Pulun. Kaya salana dawuh maneh budal kang padha sibu ingsun kundur daton. Nono ngestaken dawuh Rama Pulun keparing ingkang putra nyun mamit madal wasilan. Ya penyarian kita sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis mboyana dawuh maneh penyarian purna gatining paranggilan. Arsang jawata nalendring para dewa. Kundur angedaton jluk saking dampar ngono kinapit gambar gading kagerakan sanggiring muremban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil batareng keprabun kawesilan saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata lamun katon saking mandra tansah runtungan tindake